harga diri wong lanang nembe balik kian sira jaluk pegatan metu talake kanggo wong lanang. Hey, kanggo kang bengal kang bengal, kang kompong, kang jojon, sing dhek kali Pertamina, Bapak Evita, Dede Ginar, Dede Ginar. Larang meningati kaya wis beli kuat bos al, bos al rapi maksa jaluk pegat bos al, bos al bener ya bos al, bos al kanggo bos al, bos al terus bos al, bos al langka sebab apa sih lantarane maksa laki kon metu talake beli duwe perasaan nyakiti terang-terangan diwasa bar kon nunggu jaluk pegatan kanggo bos al bapane Gunawan calon tuan rumah bapane Fitri ibune Fitri tuan rumah Bapak Nepita, kanggo Kang Jojon, Kang Satiri Sibir Truk, Dede Kinar, Miminya Habibah, Ome Palosa. Moja sehingga Samsat Indra Payu kaya hilang harga diri wong lanang nembe balik kian sira jaluk pegatan apa sih lantarane maksa laki kon metu talake beli duwe perasaan nyakiti terang-terangan diwasa bar kon nunggu jaluk pegatan Mamai Gunawan calon tuan rumah Mamai Hafid kanggo Bapak Sakur majikan tua Ibu Jahro Mamai Fitri kanggo Ibu Saat kanggo Kang Bengal Kang Bengal Bapak Nepita Dede Kinar Kang Satiri Super Truk bos al kian bos al aduh bos al bos al bos al bos al bos al bos al hey larane
bos al haya bisling kuat rabi balik maksa jalur pegang kanggo bos al kanggo sini putu telu wangka sebab apa sih lantarane maksa laki kon metu talake di duwe perasaan nyakiti terang-terangan piwa sabar kon nunggu jaluk pegatan Mamai Gunawan matur kesuwun.